Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tembang mijil wedaran sangkan paraning dumadi versi takwil huruf hijaiyah oleh panjenenganipun Hadratus Syekh Muhammad Zuhri. Kemudian saya gubah ke dalam tetembangan mijil. Ini saya ambil dari ulasan beliau di Facebook. Bismillahirrahmanirrahim. Iki ngaji wedaran Syekh Zuhri sasmi tokang cetha takwil huruf laku marifate den pahami kelawan rasa jati nang ning unong ning nang nong ning nong ning ku bak nalika den panjingi alif lubere nun ira carupane nun kekalihe mijilake hak kang rupa getih lajeng hak dumadi kok nggih wangsulipun sabanjure pirsanana yekti wau ana jalma dumadine alif lelayone wau tuhu marang zat sejati Cokro Nur Fuadi Yofa wujudipun Teguh hayu pak marang kang jati topo batin ira nuwuhake Kof iku wujude sabanjure kaf lam ana uni aja lali-lali dununge mim iku lamun ira bekti marang Gusti owah mim sasmita rupa wujud ta iku arane sak jumleger ana teleng ati aja nganti keli jin godanipun lamun sira uwal ing semati lampah gesang ira ora kuat ngadepi cobane bakal dadi dot ing tembih mburi tok den pungkuri sasar dalanipun pramilane para kadang santri sotya ugemana ingkang kathah ngamal ngibadahe sumunardha manjing teleng ati parek marang Gusti dal wujudipun
pinaringan pepadang sejati dal zai kanthi nyata kanugrahan luhur derajate bagya mulya tanpa kena uni rok mijil nyawiji solah bawanipun ain wain bagya lahir batin katon ora katon tebihana shin nisbatane momo limo lampa sedeng miring hamzah den openi jo nganti keblidru menikola gelar suluk jati gayuh ya kang purna sapa wae bener lelakune hanemai gesang mulya jati surga den nikmati saiki ing kalbu mekatenlah tembang mijil ingkang gubuh saking ulasanipun Kanjeng Syekh Zuri nyuwun gunge samudra pangaksami hayu hayu rahayu Suradira jaya ningrat lebur dening pangastuti waduk gajah mungkur telatah Wonogiri menawi keladuk hanggen kula matur nyuwun gunge samudra pangaksami wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.